Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil azizil ghaffar wa asyhadu an la ilaha illallahul wahidul qahhar wa asyhadu anna Muhammadan nabiyyul mukhtar salawatuhu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihil abrar. Faya ibadallahi usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Haitsu azza wa jalla qala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul adzim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afaf wal ghina. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Dumateng para sesepuh bini sepuh ingkang tansah kula mulyakaken, bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek jamaah pengaosan Rebonan ingkang kula hormati, kaum muslimin wal muslimah sedaya ingkang saged midhangetaken pengaosan menika, ingkang tansah kaparingan rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo saderengipun kita tansah muji syukur wonten ngarsanipun Allah ing siang menika kita sedaya saged hadir, saged ngaos, saged tempal wonten majelis zikir ingkang insyaallah badhe dumugiaken dhateng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, lan kita sedaya insyaallah tansah kanaungan rahmat lan kaloberan barokah tambah kesainan ingkang sakmangke migunani dhateng panggesangan kita ing alam donya dumugi ing alam akhirat. Shalawat lan salam mugi tansah kunjuk atur dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in lan ugi tabi'ut tabi'in. Jamaah pengaosan Rebonan rahimakumullah, anggenipun kita ngaos katosipun pengaosan Rebonan menika pun dangu sanget. Temtunipun ilmu ingkang sampun dipun aturaken lan kita pahami menika inggih pun kathah. Namung saking ilmu ingkang sampun kita udi, kita mbok menawi ngaos nggih boten namung wonten pengaosan menika, wonten panggenan-panggenan majelis-majelis taklim temtunipun kita inggih nderek ngaos. Namung inti saking hasil ngaos, hasil belajar ilmu-ilmu agami Islam menika estunipun nggih terus pundi kita kaparingan ilmu ingkang manfaat. Ilmu ingkang manfaat. Mila sinten tiyang ingkang pados ilmu menika kedah tansah mawas diri, kedah tansah waspada, kedah saged mengantisipasi supados mangke mangertosi nggih. Ilmu sing wis tak goleki, aku wis sregep ngaji mataun-taun, mungkin wiwit balik nggih pun ngaji ngantos sepuh ngeten menika ngaji kemawon nggih. Inggih fadilahipun ngaos insyaallah nggih pun pikantuk. Namung menawi kita mboten enggal mawas diri muhasabah lajeng dikoreksi kira-kira ilmu sing tak udi kuwi pundi ingkang manfaati, terutami ilmu ingkang dadosaken kita utawi ikhwal kita, kepribadian kita, tingkah laku, akhlak lan ugi kebiasaan adab-adab kita tambah sae. Niku ciri
menawi ilmu ingkang kita udi menika manfaati nggih. Mila Imam Ghazali maling boten menjelaskan niki nggih termasuk ilmu ingkang insyaallah saged dipun wastani dos pundi ilmu menika dipun wastani ilmu ingkang manfaati. Nggih, paling boten wonten 7 ciri nggih. Ada 7 ciri-ciri ilmu yang bermanfaat nggih. Saged mangke dipun bika wonten kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali nggih. Wal ilmun nafi' huwa ma yazidu fi khaufika minallahi ta'ala. Niku ingkang nomor setunggal nggih. Dhewe sregep ngaji niku njur kira-kira sakwise do ngaji niku ilmune manfaatin apa mboten. Lah ilmune niku diwastani manfaat menawi yazidu fi khaufika minallahi ta'ala, nambahi rasa ajrihmu dumateng Allah Ta'ala. Semakin takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wonten raos ajrih menawi wonten perbuatan sing niku kok midare aku sing ngaji ra kena misale kita, utawi wonten hal-hal ingkang dipun perintah ya, lajeng piyambak enggal-enggal berupaya menjalankannya ya. Niku berarti tambah raos ajrihipun dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingkang nomor kalih wa yazidu fi basiratika bi uyubi nafsika, nambahi ya, pribadine sifat kepribadianipun menika bijaksana, utawi menambah ya, kebijaksanaanmu ya, kanthi ngertosi aib-aib ya, utawi kejelekane awak dhewe nggih. Tambahi ilmu, nambahi jebulane aku isih elek ngene. Jebulane aku dereng saged sae ya, kathah amalan-amalan sing kudune tak lakoni malah ora tak lakoni. Kathah amalan sing kudune didoi ning malah tak lakoni. Nah niki dia tahu ya akan aib-aibnya sendiri karena ilmune niku lajeng meningkat dados basirah. Ya. Jadi basirah niku nggadahi kebijaksanaan, nggadahi wawasan ingkang sae. Ya. Lajeng yang nomor 3 wa yazidu fi ma'rifatika bi ibadati rabbika. Lajeng nambahi raos makrifat. Makrifat niku mangertosi utawi nggadahi pengetahuan, mengenal dhateng sinten ingkang paling baken menika ma'rifatika bi ibadati rabbika, mengenal kangge peribadahan utawi beribadah dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya orang yang banyak ngaji berarti ngibadahi tambah mempeng. Boten namung tambah kathah, anamung ugi tambah cumaket dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keranten apa? Keranten semakin kuat makrifatnya. Terutami anggenipun sami ngginakaken ingkang kawastanan panca indera kita menika. Nggadahi manah, nggadahi penglihatan, nggadahi pendengaran, ya, sedaya menika panca indera ingkang baken, ya, yang paling penting kangge napa? Nggih kangge enget dumateng Allah, kangge bermakrifat dumateng Allah. Ya. Terutami mangke bermakrifat dhateng kalimat tauhid la ilaha illallah. Nggih menawi panjenengan sami tahlil, sami ngucap kalimat tauhid la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ngoten nggih. Niku kedah makrifat nggih, kedah makrifat. Kedah wonten pengetahuanipun, nggih, kedah wonten ilmunipun dhateng kalimat menika. Nggih, wonten ulama ingkang maringi ketingkasan estunipun kalimat la ilaha illallah menika wonten kalih syarat. Wonten kalih syarat. Syarat ingkang nomor setunggal inggih arupi nafyun.
Nafyun kanthi kalimat la ilaha. La ilaha niku kalimat yang mengandung nafyun. Nafyun niku peniadaan. Ora ana babar blas sing badhe disembah. La ilaha, tidak ada ilah, ya. Tidak ada sembahan, ya. Mboten wonten babar blas bentuk sembahan. Niku nafyun. Syarat nomor kalih inggih arupi isbatun. Isbat penetapan lajeng kalimatipun illallah, ya. Illallah penetapanipun nggih dumateng Allah kejawi namung Allah, nggih. Menawi jenengan ya sami ngucap tahlil nggih menika teng jero ati kudune kalih makrifat ngaten menika. Kula mboten badhe nyembah dhateng napa kemawon kejawi namung badhe nyembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nek didawake maknane ngoten niku, nggih. Nah niki teng jero atine kudu terus dibulan baleni, ditresepake ngantos dumugi keyakinan ingkang kiyat. Mila nek kita ya lajeng sregep tahlil, nek wong Jawa ngarani tahlilan ngoten nggih. Sregep tahlil, tahlilan niku lak ucapan tahlil sing dibulan baleni. Nggih. Njur dadi kebiasaan. Ya biasane njuk ditambahi an, nggih. Seneng maca Yasin, nggih. Kerep maca Yasin, ya. Njur rutin maca Yasin, biasanya njuk tambahi an dadi yasinan, kan nggih. Nah, niki penting, nggih. Perkara sing penting, nggih. Kangge ngginakaken panca indera kita supados kita estu makrifat dhateng kalimat ingkang kawastanan kalimatus syarif, nggih. Kalimat ingkang minulya, nggih. Inggih menika la ilaha illallah. Nek di bulan baleni sing maca, sing ngucap, sing zikir, sing tahlil tok ya, tambah kathah jenengan nembe napa nunggu dagangan ya karo tahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah. Teng jero atine kok nggih kalih paham makrifat dhateng kalimat tauhid menika bilih mboten wonten sembahan kejawi namung Allah, boten badhe nyembah kejawi badhe nyembah namung dumateng Allah, niku mangke ya, dados tiyang ingkang fa insyaallah ya, akhir gesangipun nek tansah ngucapke la ilaha illallah badhe dakhalal jannah. Mila Kanjeng Nabi dawuh jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Nggih, maksud jadidu niku napa, Bu? Nggih. Kon nambahi imane maksude kon memperbarui niku kanthi tansah ngucap, nggih. Lesane niku ngucap, atine makrifat. Nah, niku mangke dados kawulanipun ingkang bertauhid. Nggih, nek ampun ngucap la ilaha illallah, nek Islam niki kedah ya komplit ya Muhammadur Rasulullah, nggih. Yang beragama Islam mesti diawali ngucap syahadat ngeten niki. Niki nek pun ngucapke ngoten lajeng mlebet teng agami Islam derek dateng syariatipun, nggih. Mangke sedo niku pun carane wis duwe tiket gawe mlebu swarga, nggih. Dijamin wong ahli tauhid niku mesti mlebu swarga. Senajan ya isih sok tumindak dosa kepara malah dosa-dosa gedhe, nggih. Ning tetep disediani swarga. Mila mangke wonten tingkatan neraka. Tingkatan neraka kangge wong Islam, wong ahli tauhid niku mangke tenggen tingkatan neraka sing paling napa? Sing paling enteng, teng neraka jahanam niku paling enteng, nggih. Kranten kangge tiyang ingkang bertauhid ning ngantos sedane tesih ngamalake dosa-dosa gedhe, nggih. Dosa-dosa gedhe. Wong wadon nggih senengane ngrasani kancane niku dosa gedhe mboten? Nggih. Sing seneng ngrasani kancane wong wadon apa wong kakung? Nggih, kabeh padha sakniki padha mawon, nggih ta. Nggih, nek jaman riyin sing seneng ya tukang rasan-rasan niku biasane wong wadon, nggih. Ning nek sakniki wong lanang ya ora ana bedane, nggih. Mila ya
Sak mangke menawi ngantos sedanipun kok rada tobat ora do nglireni sing senengane ghibah niku, nggih. Nek jaman riyin ngoten rata-rata wong wadon niku do duwe tuma nggih, Bu. Nek sakniki lak mboten, nggih. Nah, nek awan-awan ngeten niki lak do teng emperan nggih. Njuk jejer-jejer niku nggih. Jejer-jejer nggih do petan. Ning ya karo metani tanggane, ngoten nggih. Nah, niki nek ora do tobat kelawan perkara ghibah niku dosa gedhe. Ya, ngantek sedanipun senajan ya sregep tahlil, ya, sregep ngucapke la ilaha illallah, la ilaha illallah ngoten. Ning kok senengane ya isih karo ngrasani kancane, ya. Niku tetep mangke mlebu neraka dhisik ngoten. Ning mangke neraka jahanam niku akhire kosong mlompong, ora ana penghunine, ya. Sampune tekan jatahe kanthi rahmatipun Allah njuk dintas dilebetaken teng telaga diresiki awake sing wis do gosong-gosong niku nggih wis do dadi areng niku nggih njur ya dilebetaken teng swarga sedaya penghuni neraka jahanam niku tiyang iman tiyang Islam sing bertauhid ning sok tumindak dosa gedhe ngantos sedanipun ning nek sadurunge seda kok taubat nglireni niku insyaallah tetep husnul khatimah nggih niku mangke mboten mlebet teng neraka jahanam nggih mila nggih jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah nggih perbaharuilah imanmu dengan ucapan la ilaha illallah niku sak mangke menawi estu makrifat nggih konsekuensinipun lajeng berupaya nglireni dosa-dosa sing gedhe niku nggih niki nggih mila siang ingkang sregep ngaji nggih ngajine manfaat tenan nggih niku ndadosaken napa yazidu fi ma'rifatika bi ibadati rabbika nggih nambahi anggenipun makrifat mengenal dumateng perkawis beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang nomor sekawan wa yuqallilu min rohbatika fit dunya wong nek ngaji terus cirine ngajine manfaat niku sak mangke meminimalisir utawi napa nggih meminimalisir niku ya dikurangi ngurangi soalnya nek arek langsung ya njur total ora seneng marang kadonya niku ya kayane kok ora iso meminimalisir ya ora nemen-nemen ngoten nggih marang kadonyan nggih wong nek sregep ngaji akhire niku sing nemen-nemen niku nek mikir bab akhirat nggih nek ana perkara akhirat ya kok njur nggih napa dhewekne ra iso nggih padahal niku cetha nguntungake cetha dadekke dhewekne ya bati ning nggo urusan akhirat ngoten nggih niku dhewekne kok ra iso gelo banget nggih ning nek urusan kadonyan kok ra sida oleh bati biasa kemawon angel mboten Bu nggih kalau wingi lak nggih ditingkasaken Ustaz Taufik nggih kira-kira nek nggih urusan akhirat kalih nggih urusan donya niku tenanan pundi ngoten nggih intine ngoten kula nggih nderek ngaos teng Facebook niku nggih nah niku rata-rata kanggo awak dhewe niku isih nemen teng pundi Bu niku kangge urusan donya ya dibanding urusan akhirat niku sing tenanan nggih bab pundi nggih sing donya nggih kira-kira nek sedina niku ya sing direwangi mangkat gasik baline ngantek maghrib ya hasile nek kados ngeten iki lho oleh 200.000 badan ngoten wis kathah nggih kathah nggih ya wis iso ge blonjo wis iso ge kolaan meneh ya turahane kok 200.000 nggih pun remen nggih Bu niku nek bab ngoten niku marem ya marem tur nggih syukure tambah sing ngucap alhamdulillah lak mesti bulan baleni gitu nah niku nek urusan donya dhewe iso diparingi biasane seneng nggih tur sing usaha nggih tenanan nek bab kangge mangke akhirat wis badhe 200.000 yuk tekan omah kok ana wong sing nyilih misale nggih
Yu kula diseberangi 200.000 kira-kira diparingi mboten? Hasilnya sedina mau arek diutang. Padahal wong ngutangi niku lak sedekah padha karo wong sedekah, nggih. Senajan dhewekne yo mbayar, nggih, niku diitung kaya wong sedekah. Njur tekan jatuh tempone semoyone seminggu, tekan seminggu nggih. Manggi jenengan sing diutangi niku, nggih. Njuk matur kula kok dereng saged ngaturi njuk pripun nyuwun diparingi wekdal melih nggih seminggu. Paringi wekdal mboten, Bu? Alah yu aku yo gek butuh mbok yo saiki wae ngoten nggih. Nek butuh ae dhewe sing iso ngutangi kadang-kadang isih iso ya nganggo cara liyane. Ning nek wong sing wis kepepet utang ngantek nembung niku biasane pancen wis ora ana liyane. Wonten ta sing ngoten niku. Ning ya ana wong sregep utang mung gawe kebutuhan sing jane ora penting ya. Wonten Bu, wong niku senengane utang, mung arek gawe ganti HP sing luwih apik ngono. Ana senengane utang mung kuotane entek. Nek tuku kuota paling ora 100.000, padahal nggih tuku beras ya ora ana. Ning luwih penting tuku kuotane ngono. Kadang wonten sing ngoten niku, nggih. Nah, mila senajan dhewe niku ya iso ngutangi wis jatuh tempo. Njur maringi penangguhan. Mila perintah niku nek ana wong ngutang kok ora iso mbayar, ya nyuwun penangguhan, berilah penangguhan, ya. Kok njaluk seminggu, ya. Mangke nek pun 7 dina insyaallah nek pun wonten kula aturi gitu. Lah niku nggih monggo pun mboten napa-napa, nggih. Soale napa? Mangke saben dinane ya selama 7 hari niku diitung sedekah sejumlah sing diutangake. Nggih. 200.000 ping 7. Berarti badhe pundi niku antarane sing utang kalih sing diutangi. Gitu. Wong akhire ya mbayar. 200.000 ping 7 padha karo duwe dhuwit 1.400.000 ya padha karo sedekah 1.400.000. Nggih. Niku nek wong Islam niku panci sekeca, Bu, nggih. Sekeca. Nek pancen estu ngamalake ilmune niku mesti sekeca. Tandane ora patek kepati-pati marang kadonyan niku piyambakipun ora iman. Napa melih bab tetulung. Wong nek gek cetha utang ya pancen gawe nempur ngono. Kok dhewe duwe, nah niku saene diparingi, nggih. Memberi penangguhan, mangke selama berapa hari dia minta penangguhan saben dinane diitung sedekah. Nah sakniki persoalane seneng ngutangi napa seneng utang? Nggih. Wong Islam niku kudune seneng ngutangi napa seneng utang? Bab akhirat kudu digudak, kudu duweni napa? Kemauan yang kuat precarane iso beramal kanthi maksimal. Mila nek iso ya dhewe dadi wong sing senengane ngutangi. Kepara nek iso meneh goleki wong sing do ndek utang. Goleki wong sing do ndek utang ora arek ditagih mboten, nggih. Ning ajeng dibayari gitu. Nah wonten Bu, teng pasar iki ndak wonten wong sugih sing ngoten niku. Dereng nemoni nggih. Berarti do util-util niku sugih-sugih niku. Nggih. Wong sugih nek jaman riyin, nggih, niku ya amalanipun rata-rata niku seneng goleki wong sing do ndek utang, nggih. Pricarane iso mbayari utangi, nggih. Ngantos duweni pegawai-pegawai karyawan-karyawan dibayar kon goleki wong sing do ndek utang mengko arek dibayari gitu. Mboten njur malah dadi debt collector, tukang nagih utang mboten, nggih. Nah niki wa yuqallilu min raghbatika fid dunya niku nek sing ngaji pancen tenanan di tersepake teng jero ati berupaya ngamalake apa sing dipahami teng pengajian-pengajian niku nambah napa ya dadi meminimalisir utawi istilahnya ngurangi rasa tresnane marang kadonya ya. Jadi semakin menumbuhkan ya, rasa cintanya kepada perkara akhirat niku ingkang nomor gangsal wa yazidu fi rahbatika fil akhirah. Nek pancen ngaji tenanan niku saged nambah kecintaannya kepada
kehidupan akhirat. Ora iso mbayar ya wis rapopo. Sok dibayar nek wis iso. Nek pancen kok sok ora iso mbayar, wis kono tak ikhlaske gitu nggih. Niku pancen sifate wong sing seneng dateng perkara akhirat. Kenapa kok saged ngoten niku? Karena sregep ngaji. Ning kok sregep ngaji tambah util niku pripun? Nggih, wonge sregep ngaji, tenanan esuk sore ngaji. Ning kok polit tenanan niku pripun? Nggih. Mergane napa dereng paham utawi ilmu sing dipelajari boten dadosaken manfaati dhateng pribadinipun. Nglirwakake dhateng ilmu-ilmu orang gatekake marang pemahaman ilmu ngenani ikhwal. Nggih, ikhwal niku ikhwal kepribadian, keadaan dirinya. Priye carane kepribadiane awak dhewe tambah yuswa, tambah sepuh, tambah sae, tambah sing tawadhu, kaya pari nika, nek tambah kuning, tambah tuwa, tambah dingkluk ngoten nggih. Mboten ngantuk nggih, Bu. Dingkluk mergo ngantuk mboten nggih. Nggih. Nah, lajeng ingkang nomor 6. Wong sing ilmune manfaat tandane wa yaftahu basiratika bi afati a'malika hatta tahtariza minha. Saged mbikak pandanganira ana ing tumindakmu sing ala. Oh, kebuka kabeh, iso ndeleng kabeh, jebule aku isih elek ngene. Jadi membuka pandanganmu atas perbuatan jelekmu, sehingga mangke saged napa kanthi ngoreksine awak dhewe. Terus aku kok nyebar ngaji mesti kok kesinggung ngoten. Aku pancen isih pelit ya menyadari ngoten. Aku kok bola-bali disinggung ngoten. Berarti pancen ngajiku manfaat ngoten nggih. Ora njur malah mutung, malah mutung. Biasanya nek kesinggung ngaji kesinggung malah mutung. Lho justru kesinggung niku lho penyakite awak dhewe teng mriku, ngoten nggih. Nah, lajeng niku ateges ilmune manfaat. Kenging napa? Karena basirahnya dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Basirah niku estunipun ilmu sing manfaati saged nggadahi cara berpikir, cara memandang, terutami datang kejelekan-kejelekanipun awak dewi, sehingga saged njagi saking perkawis-perkawis ingkang awon menika aja nganti baleni meneh gitu. Sing elek-elek aja nganti tak baleni. Mau kok ana wong njaluk malah tak sentak. Wong lemune kaya ngono kok njaluk-njaluk. Bareng sadar tibane ngono iku ya ora kena, ya. Wong njaluk ki pancen butuh, ya. Teko diparingi mawon, nggih. Mboten usah menggalih, wah jane wong njaluk-njaluk kae malah luwih sugih ketimbang aku ngoten. Mboten usah ngoten, wong pancen njaluk nggih teko diparingi, nggih. Paling maringi pinten 1000 rupiah, ndak wonten sing maringi ngantek 1 juta ngoten. Nggih, wong njaluk maringi 100.000 mon langka kok, gitu. Gitu, ya. Jenengan misalnya parkir ngoten niku, nggodhet 10.000 ndak pun susuke pek mawon Mas. Ndak nggih ngoten. Nggih. Ya mesti nggih tetep njaluk susuk nggih. Nah, niki artinya ya, kadang-kadang piyambak niku pengin dadi wong apik ngoten nggih. Ya, pengin dadi wong apik melalui sranane ngaji ngoten niki. Jenengan rutin menrebu mangkat sregep ngaji njogo. Ya, ana apa wae tak tinggal aku pengen ngaji. Niku lak jane kepengin dadi wong sing apik. Manfaate ngaji meningkatkan ikhwal, meningkatkan kepribadiannya menjadi lebih baik. Ingkang nomor 7, wa yutalliuka ala makayidis syaiton. Ingkang nomor 7, saged bebasaken awake niku saking tipu dayane setan, ora kebujuk-bujuk setan. Nek iso sregep ngaji, insyaallah niku do duweni benteng, duweni tameng, dibujuk dibisik-bisiki setan ora kodal, dikon ngrasani ngoten nggih, dijak ngrasani ya akhire aja lah kaya apik kok ngoten, ora usah sok ngrasani. Ana kabar aibe wong ngoten
Ya, dhewekne diceritani aib kejelekan orang lain niku malah pricarane wong sing dielek-elek niku berkurang. Maksudipun kejelekannya ditutup-tutupi. Wong iman niku nggadahi kewajiban menutupi kejelekan orang lain. Nek ana wong tumindak dosa, senajan dosa gede misalipun ana wong Islam kok zina, niku ora kena Bu diceritak-critakake. Nggih. Niku kedah ditutup-tutupi. Mangke nek onten sing ngonangi njuk akhire seksine ya komplit disidangake di napa? Nggih. Diajukan di pengadilan misalipun, nggih. Ngantos ya, pengadilan niku carane dadi hakim mawon berupaya pricarane dhewekne ra ngaku nek zina ngoten. Mboten nduk malah diotak-atik ditokan takoni pricarane iso ngaku. Nggih, hakime niku sing carane ngadili, ya, niku kedah kemutan nek wong iman niku pricarane nutup aibe ngoten. Menutup aibnya, bukan malah menyelidiki pricarane iso oleh bukti-bukti cetha banget nek dhewekne zina. Niku teng Islam ngoten niku Bu jane. Seorang hakim yang baik kalau ada tertuduh orang yang berzina, maka dia berupaya pricarane nutupi, pricarane dhewekne malah ra ngaku. Karena hukumanipun berat Tuh, terutami kok ya wis duweni bojo kok isih zina. Niku hukumane berat, ya. Niku mangke dibualangi ngantek mati, Bu. Nggih, balangi ngantek mati, nggih. Nah, maka seorang hakim ketika memutuskan ya, dia bersalah berzina niku nggih abot, nggih, abot sanggane gitu nggih. Nah, ketika seorang sudah berupaya ya, banyak mencari ilmu, nggih, lajeng pitung perkara niki kangge napa muhasabah, kangge mawas diri. Kira-kira ilmune aku kuwi wis manfaat napa dereng, nggih. Pitung perkawis niku napa mawon Bu kala wau? Nggih. Pun mboten kemutan, sing paling kemutan sing keri-keri niki nggih. Nggih, ora kebujuk setan ngoten nggih. Lah niku sing paling penting, ya. Sing nomor 7 sing paling penting. Kabeh niku kaya ya sing 6 sing liyane niku gara-garane nggih setan kabeh niku nek napa tiyang niku napa boten saged manfaat ilmune nggih. Mila donganipun kados ingkang dipun contohaken Kanjeng Nabi nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah ngudi ilmu menika tansah ndedonga Allahumma fa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma nggih. Wa zidni ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal wa a'udzu billahi min halli ahlin nar nggih. Niki donga wonten hadis Nabi ingkang penting sanget nggih. Mangke diapalake sareng-sareng nggih niku napa mangke nek jenengan nyimak teng Facebook mboten usah napa nyatet mboten napa nggih. Nek butuh catetane mangke saged kula kirimaken teng Pak Gun mangke saged disebar nggih. Donganipun nggih Allahumma fa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma. Monggo nggih Bu sareng-sareng nggih. Allahumma fa'ni. Monggo. Allahumma fa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal. Wa a'udzu billahi min hali ahlin nar. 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 Ya Allah, berilah manfaat terhadap apa yang telah Engkau berikan kepadaku. Allahumma fa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni, dan ajarkanlah sesuatu yang bermanfaat bagiku, wa zidni ilma, dan tambahkanlah ilmuku.
dan tambahkan kepadaku ilmu maksudnya nggih. Lajeng alhamdulillahi ala kulli hal, segala puji bagi Allah ya, atas segala kondisi atau pada setiap kondisi. Dipun paringi seneng inggih tetap bersyukur nggih. Diparingi susah nggih tetap sabar nggih. Susah syukur napa sabar Bu? Nggih. Diparingi susah saged syukur napa saged sabar? Nggih. Nek iso ya diparingi susah kok iso syukur niku tingkatane pun inggil nggih. Wong ngaji niku mangke nggih wonten tingkatan Bu. Nek gek berupaya apik gek mulai arek ngaji nggih. Niku biasanya tingkatanipun diwastani salikin nggih. Orang yang menempuh jalan pada kebaikan untuk menuju Allah Subhanahu wa taala, kangge cumaket dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku diwastani salikin nggih. Mangke nek pun mulai iso ngamalake saking ngajine niku sithik-sithik nggih, berupaya untuk berubah ngoten nggih. Dados kawulanipun ingkang tambah sae niku diwastani mubtadiin nggih. Mubtadiin niku sing sorone sekolah tingkat ibtidaiyah tingkatan pertama nggih. Lajeng meningkat terus berupaya untuk terus mendapatkan ilmu yang manfaat ya, merubah kepribadianipun nggih. Sing maune senengane ngrasani njur dilireni sing ngrasani nggih. Sing senengane nangga dikurangi nggih. Sing senengane nyritake aib wong liya utawi napa istilahnya ember ngoten nggih. Seneng ghibah ya dilirani nggih. Sing senengane kepo ngoten nggih. Sakniki lak kathah sing seneng kepo nggih. Pengene ngerti wae karo masalah wong liya nggih. Ning nek masalah awake dhewe di ngerteni serik ngoten nggih. Lah niki kabeh dilireni. Nah, sing ngoten-ngoten niku dilireni meningkat terus tambah sae terutami ya, siangipun kangge sregep berikhtiar, lajeng dalunipun munajat dumateng Allah Subhanahu wa taala, kathah dedepe ya, anggenipun zikir salat, lajeng banyak beristighfar ya, terutami wekdal-wekdal saderengipun subuh, wektu-wektu sahur ya. Aja nganti awak dhewe kalah kalih pitik jago gitu. Pitik jago nika do seneng zikir, do seneng istighfar nika nggih. Saderenge subuh do keluruk nika estunipun pitik jago niku gek istighfar. Ning awak dhewe kok isih turu mawon berarti kalah karo pitik jago. Nah, nek pun saged wekdal sahur ya tetep ya iso tangi, iso salat, iso istighfar ya. Mangke subuhan ya, syukur-syukur saged teng masjid ya. Ibu-ibu sae mawon Bu teng masjid. Wong jenengan seneng tindak teng peken ya. Seneng medal saking griya kangge urusan golek duit ya. Niku lak berarti nggih salat jamaah nggih tetep ya. Lak saene nggih tetep teng masjid. Gitu, nggo urusan golek duit wae direwangi saka omah tekan pasar ya. Lah nek urusan salat niku lak ming sebelah omahe ngoten nggih. Karo omahe lak kalih nggih, jarake kalih peken mriki tebih pundi Bu? Griyane jenengan kalih masjid nggih. Kalih griya kalih peken mriki tebih pundi? Tebih peken to. Nah, kanggo teng pasar wae iso metu nggih, direwangi esuk-esuk mangkat gitu. Lah gawe salat ing masjid kok ya alesane wong wadon ning omah wae ngoten nggih. Lah nek alesane ngoten niku ya wis ning omah wae rasane ning pasar ngoten nggih. Mila kangge wanita yang banyak keluar rumah niku tetep saene salate teng masjid nggih. Saene salate teng masjid. Wong kanggo urusan donya iso metu saka omah kok kanggo urusan akhirat kok ora iso mangkat ing masjid ya. Ilah sebab kenapa kok luwih apik teng omah niku rumiyin kak kuwatir nek napa kathah fitnahipun nggih. Teng masjid kathah fitnahipun nggih. Nah nek sakniki dibutuhkan apa meneh kahanane. Sak menika masjid-masjid niku napa Bu? Kahanane niku mboten do makmur nggih. Perlu dukungan saking ibu-ibu kaum wanita supaya juga banyak pergi ke masjid supaya masjidnya ramai ya, memakmurkan masjid. Sing penting
ibu-ibu para wanita saged menjaga diri ketika berangkat ke masjid dan ketika di masjid nggih pancen niat kangge ibadah nggih. Niki nggih mila ya. Kahanan dos pundi kemawon kita tansah muji syukur wonten ngarsanipun Allah niku pun tingkatan arifin nggih. Arifin nggih. Sampune mubtadiin kelas ibtidaiyah kelas pertama badhe minggah dados tiyang kawulanipun ingkang saged makrifat dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih. Lah niki sing kudune dhewe niku iso nggudak derajate dumugi arif ya arifin tiyang ingkang makrifat. Ya. Alhamdulillahi ala kulli hal wa a'udzu billahi dan saya mohon perlindungan kepada Allah min hali ahlin nar dari keadaan ya, atau dari perbuatan-perbuatan penduduk neraka. Aja nganti ya diparingi ilmu ning kok tumindake kaya wong sing ra ndek ilmu. Ya. Aja nganti wis regep ngaji ngertos iki sing halal, iki sing haram, iki sing kena, iki sing ra kena. Ning kok sing ra kena diamalake mawon. Niku berarti ngamalake penduduk ahli neraka, nggih. Artinya dia enggak paham terhadap ilmu yang dia kaji utawa jane ngerti ning pancen ora gelem nglakoni sehingga ditutup hidayahipun dening Allah Subhanahu wa taala, nggih. Nah, donga ingkang kados ngaten menika niki ketingkasan saking Gusmus. Beliau ketika menguraikan doa menika, donga niku estunipun termasuk takdir kangge kita sedaya. Nek dhewe kok sregep donga niku berarti ditakdirake dening Allah dadi wong sing sregep nyuwun, sregep matur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nek dongane niku kok kepengin nggadahi ilmu ingkang manfaat, mila ya gadahi kemauan ya piyambakipun mesti duweni kepinginan lan kemauan ingkang kiyat priye carane dadi wong sing apik ya. Kok kepengin ilmu sing manfaat berarti pitung perkawis sing dipun aturaken dening Imam Ghazali kala wau priye carane iso diamalake nggih. Nah, mila wong kok tansah ndonga ya kanthi donga supados kaparingan ilmu ingkang manfaat berarti piyambakipun menika ya nalika ngaji niku digatekake tenan ya njur priye carane ya saged ngribah perkawis ingkang awon ya saking kepribadianipun ya. Kalau seorang ya ketika sudah semakin banyak ngaji ya, majelis taklim ting pundi mawon saged hadir nggih. Ora dipilah-pilih. Ah nek ngaji ning kono aku ora. Aku tak milih ngaji sing kene wae. Padahal ngaji mriku-mriku niki jane sing disampaikan nggih padha mawon to niku. Nggih. Sing penting niku mangke lak kembalinya teng awak dhewe. Nggih. Teng awak dhewe. Sing nyaring, oh nek ngono kae arek tak lakoni kae bener kae. Nggih. Sing iso nyaring niku awak dhewe. Njur awak dhewe sing ajeng bertanggung jawab wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ya. Sehingga piyambak menika kedah ngertos bingkai manhaj metodologi carane memahami Islam nggih. Nek miderek ya bingkai utawi manhaj metodologi carane memahami Islam ya sing paling kajamin mangke teng dinten kiamat ya tiang-tiang menika badhe nggadahi praupan ingkang cemlorong yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh teng dinten kiamat niku ana golongan sing cemlorong putih berseri wajahipun ning wonten sing hitam kelam nggih peteng dedet nggih wajahe niku berarti napa ana rong golongan siji calon penghuni swarga siji calon penghuni neraka. Nah sinten ingkang ya tabyaddu wujuh Ibnu Abbas ngendikaaken ingkang dipun maksud tiang-tiang ahlu sunnah wal jamaah manhaj ahlu sunnah wal jamaah metodologi dalam memahami Islam ingkang kados dipahami dening ahlu sunnah wal jamaah. Biasanipun tiang ingkang ngangge manhaj ahlu sunnah wal jamaah niku tansah takzim dhateng para ulama. Nggih, ulama niku kathah sanget, nggih, kathah sanget. Mengke ulama Syafi'iyah mawon Bu.
niku wiwit zaman Imam Syafi'i kalih muridipun Imam Syafi'i niku kuatah sanget nggih, kuatah sanget nggih. Masing-masing murid sing paling kesor niku paling mboten nonton 3 dosonan murid niku ingkang nyerat kitab-kitabipun Imam Syafi'i. Nah, lah mangke kitab-kitab fikih asli ingkang saking seratan muridipun Imam Syafi'i wonten tahqiq lan syarah ya, diteliti lan dipun paringi ketingkasan-ketingkasan ngantos mangke anak turune cara nggih, anak turun nasab nggih, utawi istilahi sanad nggih, sing njur dadi kitab-kitab fikih ngantos abad dumugi abad 12 Hijriah niku pun tesih wonten nggih, dumugi sak menika mawon tasih wonten nggih. Artinya napa nggih, ulama-ulama zaman rumiyin ingkang jagi terutami bab tata carane dhewe memahami Islam kanthi manhaj Ahlussunnah wal Jamaah niku tenanan. Mila ya cirine wong sing gelem ngugemi manhaj Ahlussunnah wal Jamaah niku pengendikan napa ingkang gayutan bab fikih, bab pendapat, bab ijtihad niku mesti menampilkan pendapat ulama. Nggih, cirine ngoten niku. Nggih. Nek ngaji niku dikandhakake niki kaule sinten, perkataannya ulama sinten niku diaturake. Nah, niku nggih dados ciri berkah ilmu, nggih. Wonten napa salah satu kitab ingkang dipun tingkasaken dening Gus Koyum niku. Kalimatipun ngaten, ya, min barakatil ilmi ayan sabal ilmu ila qailihi ya, ila qailihi ya. Saking berkahing ilmu niku nggih, inggih tiyang ingkang menyampaikan ilmu misalipun kados kula kek ceramah ngeten iki nggih, kudu iso dipertanggungjawabake apa sing diucapke niku dasare saka ulama sinten ngoten nggih. Sing diucapke niku pengendikanipun ulama sinten. Mila saking keberkahan ilmu niku menawi ngendikaken kalimat-kalimat nasihat utawi definisi suatu ilmu niku dicetakake niku saking pengendikan ulama sinten ngoten nggih. Kadang-kadang niku napa wong do pinter ngomong, pinter ceramah, pinter khutbah dan sebagainya ning mengarang-arang dhewe tidak bisa dipertanggungjawabkan ya, kedisiplinan ilmunipun menika nderek datang ulama sinten ya. Keranten iki penting ya, karena ketika dia ya tidak menyampaikan sendiri iso ngotak-atik Quran lan hadis dhewe padahal perangkat ngilmune dereng pareng sakjane utawi dereng dumugi derajatipun. Nggih, jenengan kedah milih saged nggih Bu, milih saged menyaring. Nggih ngaji sing penting ngaji sinten mawon dipun midhangetaken. Nggih, ngoten. Nggih, saale napa? Mangke sing mempertanggungjawabkan bener salahe sing arek ngamalake niku awak dhewe, njur dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mila nek nasihat tiang-tiang zaman rumiyin nggih, nek wong kakean ceramah ya, payu rono rene ngantek ora sempat mutolaah niku ora ndadekke dadi tambah pinter ning dadi tambah bodho ngono iki. Kanten apa wong ora sempat mutolaah kok ya, ora sempat maca buku, ora sempat nulis-nulis gitu. Onone ming ceramah rono rene gitu. Ilmune ora tambah ning malah disok terus gitu. Nah niki artinya kewajiban wong sing ngalim ingkang napa meleh ingkang dados mubalik, ingkang dados pengajar ustad ya, mengajarkan ilmu Islam niku kudu tetep terus nambahi ilmu nggih. Nah, mila berkah ilmu menika nggih kudu njur di istilahnya dinasabke, dimasukkan, disampaikan ilmu yang dikatakan itu dari siapa nggih. Ulama sinten lah niku lho cirine manhaj Ahlussunnah wal Jamaah. Ya, karena dia mesti mengikuti kaidah-kaidah yang disampaikan, yang ditulis oleh para ulama. Nggih. Nah, lajeng ya, tiang menawi tansah donga ya, nyuwun dumateng Allah supados kaparingan ilmu ingkang manfaat. Mila nek dipun tambahi ilmu dangu-dangu ngoten nggih, tambah ilmune niku kok malah ketok bodhone ngoten nggih. Dia merasa ya semakin bodoh ngoten. Nggih. Ini kira-kira nek sakniki nggih
napa meneh cah nom-nom sakniki nggih. Nek wis dadi aktivis wis ngaji rono rene niku kaya-kaya kok ya amalan wong tuwa-tuwa tiyang sepuh-sepuh utawi kepara bapak ibune dianggap salah kabeh ngoten nggih. Kadang-kadang muncul ngoten niku nggih. Padahal estunipun nek ilmu niku pancen manfaat nggih. Tambah sing ngaji, tambah rumangsa bodho nggih. Semakin bertambah ilmunya, dia semakin merasa bodoh, orang tambah rumangsa wis pinter ngoten. Lah niki sing angel teng mriki, nggih. Kalau piyambak niku kadang kayak ngerti nopo pengine arek tak sampeke kabeh ngoten. Wah, iki ana hal yang baru disampaikan. Ini ada hal baru disampaikan, ya. Padahal ya, yang menika menawi menyampaikan sesuatu apalagi dipahami orang lain padahal niku salah, dia juga akan bertanggung jawab, nggih. Bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mila wong ceramah ngeten iki, mubalik ngeten iki nggih jane abot, nggih. Kakean ngomong, sing diomongi durung mesti bener, nggih. Njur garake wong do keblinger, nggih akhire dhewekne nyasarake wong akeh. Niku tanggung jawabe lak abot to Bu nggih. Nah, mila nyuwun tiyang ingkang tansah nyuwun dumateng Allah mugi-mugi dipun paringi ilmu ingkang manfaat, ya. Napa ingkang sampun diparingaken menika estu migunani lan ugi dalam kondisi apapun dia selalu bisa bersyukur kepada Allah dan nyuwun dipun paringi perlindungan, ya. Datang perilaku-perilaku ahlun nar, ya. Jangan sampai kita menjadi orang pendosa. Orang yang suka berbuat maksiat niku berarti wis calon penghuni neraka. Wong ahli maksiat niku kok malah seneng ning neraka timbang swarga. Lan hakikatipun ngaten, ya. Maka di dalam doa-doa banyak sekali doa meminta ilmu, biasanipun wonten kalimat wazidni napa Bu maknanipun? Lan mugi kula dipun tambahi, ya, minta tambahan, ya. Mila doa, ya, doa-doa minta tambahan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dening datang para nabi, terutama datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menika mboten dipun perintah nyuwun tambahan sanes kejawi tambahan ilmu. Rabbi zidni ilma. Wa qur rabbi zidni ilma. Asline ngoten teng Quran surah Toha. Wa qur rabbi zidni ilma. Niku wonten perintah saking ngarsanipun Allah lan ya, he Muhammad, ya, ngucapo donga maksudipun Rabbi zidni ilma. Niku donga sing paling cekak Bu nggih. Paling mboten niki nggih hafal ngoten ya. Ya, Rabbi zidni ilma. Ya Rob, tambahkanlah kepadaku ilmu. Nah, Kanjeng Nabi niku tansah nyuwun tambah ilmu, padahal Kanjeng Nabi niku wong pinter sak donya. Dibanding nabi-nabi saderengipun niku tetep paling pinter nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang terpandai, ya, manusia di dunia ini yang paling pandai inggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Nah, doa-doa tentang minta tambahan ilmu saking Kanjeng Nabi kathah sanget. Nggih, Rabbi zidni ilma niku ateges Kanjeng Nabi menika tansah nyuwun kaparingan ilmu, ya, ingkang manfaat sehingga, ya, wonten, ya, pengendikan Imam Az-Zarnuji wonten kitab Ta'limul Muta'allim, wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi, ya. Wasbah fi bukhuril fawaid, ya. Jadi kita menika dianjurake, ya, kangge bab ngeraih ngilmu, raihlah ilmu setiap hari, ya, supaya, ya, terus meraihnya itu, ya, ilmune awake dhewe niku tambah, nggih, tambah ngaji, tambah ngilmune, tambah ngaji, tambah ngilmune. Nek pun rumangsa tambah ngilmu, ya, akhire sing wonten teng jero ati niku, tibane aku ngono iku kok ya ora ngerti, berarti aku isih bodho, ya, karena, ya, sing jenengane golek ilmu diibaratake teng mriki wasbah fi bukhuril fawaid, ya, dan berenanglah
di lautan faedah, di lautan makna. Maksudipun saking ilmu-ilmu ingkang dipun udi, kita hadir teng majelis-majelis pengajian niku sing penting digoleki maknane, nggih. Maknane napa? Hikmahe napa? Nggih. Faedahe napa? Sehingga mangke kaparingan ilmu ingkang wonten manfaatipun, nggih. Menawi wonten pengendikan Imam Syafi'i, beliau ngendikaken tafaqqahu qabla antara asa. Fa idza ra'asta fala sabila ila tafaqquhi. Nek dhewe niku rata-rata terutami piantun kakung niku lah kabeh dadi pemimpin. Nek ibu-ibu niku mimpine kangge persoalan kerumah tanggaan ngurusi bab omah niku nggih pemimpin. Masing-masing orang itu semua akan menjadi pemimpin dan semua akan dimintai pertanggungjawaban. Ya, napa melih kok dadi pemimpin negara. Sadurunge dadi pemimpin niku diperintahke atau di napa paring nasihat dening Imam Syafi'i sinawa. Ya, belajarlah tafaqquhlah sebelum engkau menjadi seorang pemimpin. Mergane napa? Nek wis kadung dadi pemimpin niku mangke wis ora iso tafakuh meneh, nggih maksudipun wis nggo napa ngecakke nggih anggenipun mimpin niku ya sing kok pahami niku, ya ilmu niku, nggih. Ilmu nek pun diudi terus mempelajari ilmu, lah mangke ditakdir kita di pemimpin, maka otomatis memimpin dengan penuh kebijaksanaan, nggih. Lajeng Rasulullah ngendikaaken manisdada ilman walam yasdad hudan, sing sapa wonge tambah ngilmu ning kok ora tambah pitedah, nggih mboten diparingi petunjuk, nggih lam yasdad minallahi illa bu'dan, mboten badhe tambah anggenipun takorup dumateng Allah, mboten tambah anggenipun cumaket dumateng Allah, kejawi malah ngedoh utawi malah ditebihaken saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi barang siapa yang bertambah ilmunya tetapi tidak mendapatkan atau tidak bertambah hidayahnya, ya, maka dia akan semakin jauh dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Mila gampang banget Bu dicireni. Kira-kira awak dhewe niku tambah kaparingan pitedah napa mboten? Nggih. Nek dhewe duweni ilmu terutami mangke nek belajar fikih nggih Bu. Bab hukum-hukum, tata carane wudu, salat, tata cara bermuamalah, jual beli, niku lak semua ada hukum, ada fikihnya, wonten ilmune. Nah, dhewe ngerti, liyane ora ngerti. Nah, niku kadang-kadang piyambak niku njuk menghukumi orang lain yang tidak atau belum mengerti. Wong pancen durung paham, durung ngerti, nggih kadang-kadang piyambak niku napa egone niku njuk digedhekke. Wong aku luwih ngerti. Ora kena malah nyalah-nyalahake, njuk kepara malah dheweke dadi wong sing angkuh, nggih, wong sing sombong, rumangsa bener dhewe, ya. Bisa jadi kesalahan orang lain itu karena memang tidak tahu, ya. Dan justru awak dhewe niku sing tumindak salah malah jane ngerti. Nah niku luwih elek pundi? Antarane ngerti ning tumindak salah, ya. Kale sing mboten ngerti tumindak salah elek pundi? Nggih elek sing ngerti nggih. Nah mila teng mriki nek wong sregep ngaji kok ora tambah apik, ora kaparingan pitedah, ya, tambah tawadhu, tambah sing napa rumangsa isih bodho, tidak mudah menyalahkan orang lain, napa mulih nganggep musyrik, nganggep bid'ah ngoten lho. Niku lek durung dipelajari tenanan kok wis kadung memusyrikan orang lain, membid'ahkan orang lain. Nah, piyambak niku mangke mboten malah badhe cumaket dumateng Allah ning malah kancane setan, nggih. Kancane setan niku lak ditebihaken saking ngarsanipun Allah ateges boten kaparingan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Setan niku dijuluki laknatullah. Maksudipun laknatullah niku ditebihaken saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah min dzalik. Mugi-mugi kita ngaos tambah tekun sing ngaji, nggih tambah mempengibadahi, tambah anggen sumaket dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ciri khususipun tiyang ingkang gadhahi ilmu niku tansah munajat ing wekdal-wekdal sahur, nggih. Inggih salat
ya, zikir, istighfar. Nek wis njur saged ngamalake ngoten niku, mangke kelebu golongane abidun, ahli ibadah, ya. Lajeng mlebet golongane mustaghfirun, wong sing seneng beristighfar, mohon ampun kepada Allah, lan kalebet golonganipun qanitun, wong sing tekun taat dumateng Allah, nggih. Nek njur tangine wong sregep ngaji kok ge adzan subuh ge tangi niku pun klebu golongane ghafilun, nggih. Padahal wong iso tangi subuh iso jamaah subuh wis pengpengan nggih. Nek kok tangine pas subuh ge tangi niku mun kawastanan ghafilun. Mergane wis kalah karo pitik jago. Menungso kok kalah karo pitik jago. Ghafilun niku wong sing nglirwakake, nggih. Nah, mangke wonten riwayat malih nek wekdal-wekdal sahur niku Bu, niku wonten angin, ya, angin sing dicipta dening Allah Subhanahu wa taala betul dateng napa swara-swara sing tansah enget dumateng Allah. Swara-swara zikir, swarane wong salat, swarane wong maca Quran, swarane wong istighfar niku dibeto angin wekdal saderenge subuh sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah, nggih. Mila nggih ciri mangke saged dititeni nek dhewe kok kulinane tangine adzan subuh kek mancing kek tangi niku berarti ilmune kurang manfaat, ilmune kurang manfaat. Sakjane ya wis pengpengan iki wong iso salat jamaah subuh nggih. Ning niku klebu golongane ghafilun, nggih. Wong sing nglirwakake wekdal-wekdal ingkang sae kangge sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Istilah gampange wong sregep ngaji kok isih kalah karo pitik jago. Naudzubillah, mugi-mugi sak mangke kita dipun paringi tingkatan ingkang langkung inggil malih, ya, sampai mencapai derajat arifin yang ingkang saged makrifat dumateng Allah Subhanahu wa taala, nggih. Menawi wonten klenta-klentunipun nyuwun pangsami kita akhiri hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amah wa yukaffi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana wa lil mu'minina wal mu'minat wa alif baina qulubihim wa aslih dzata bainihim wansurhum ala aduwika wa aduwihim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa sujudana wa siyamana wa jami'a ibadatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fi sirril Fatihah.